masak kupat karo mama. Ini kambil iki kupate. Wis kupatan kurung. Jangane tahu, tempe, loto. Terus paling mangkat ini ya. Kadang dipateni kurang jebot. Diulek kalau di blender lagi. Diulek kok. Penjang kesuai diulek. Bumbune sak lemper iki. Sak akeh enak. Lah aku ya seneng akeh kok bumbu. Bong. Lalu ngajar kok karo Dimas. Kemarin ada anak tahu saya. Wiritan. Nang ngompreng gedhi no mak engko. Nang ngompreng gedhi no ya. Nyapa? Lek masak. Kuwi. Ngompreng gedhi ana kuwi. Lah aku kok jede apa nekku? Jam iki untuk kita. Dekku made apa engko? Nekku. Nang kowe ada ino dong. Mangan nih lorong entek. Jahe. Memang kurang nih jahe nih samono. Alah, Bu, mangkon mak njok nih jahe ngomen kok digawe. Weju to? Weju. Nang sarang iya. Masa aku tinggal dingklek nang DKN Jugan. Aku lek ngulek ngono kuwi ya. Keganjilan welut Bang malahan. Ora. Lah lemu. Welute ganjil. Ngene barengku lembut-lembut dhewe. Jane iki sing watu enak ora ta ulekmu? Enak, Bu. Kemasaku penak watu to ngene iki rumasaku angel lembute lunyu ngono lho. Lembut kuwi aku. Mari kulino-kulinonan ya. Aku pengen TV kuwi ya. Iki anyar to? Yo, rada kuwi. Hah? Mana sih lakunya depan? Nah, ini.
Iki sana ndok iki. Ana ndok iki lha nek duduh ontong. Iwake jek 3. Iki lho jek 3 lho. Jone gendeng pisan ngono. Tak jekone. Saentong. Gatel turu ya, Mas? Gatel turu. Ngurung budal iki. Budal ya. Wis. Ae turu. Turu. Oh, tinggi karo. Turu. Plastik mas, kurang. Ini malah satu. Bakar yang hati itu. Saya nunggu berapa lah? Apa hubungan itu loh? Ini nyapo. Ojo atur. Soalnya pisan. Pakone mama nganu yo. Wana. Cili ae ganteng. Teh aku kurung. Teh yo kowe. Agane. Ya, cili tekan. Lah kita jaga iki. Jerman kupat iki lagi demok iki. Haru-haru. Iki panas. Sing adem atos malahan. Kometi pandemi lho. Entek. Lho kok ning wis kepaton to? Dhisik. Dhisik dhewe. Mosok. Iki ada adem to. Ora oleh iki. Alasane entek. Ngalek kok miris ngono kae. Separo. Ada jaluk mestian. Kayak wis ngiris kupat. Wis mateng. Jangane ro mateng. Dipangan karo iki no. Ontong. Mosok jangane ngene dipahi entene. Kuwi lho garek kuwi lho. Nek ontong lho. Mlebu 20 dolar. 20 sen. Lah mancing anu ini nanti ya. Nanti mau berangkat kok. Berangkat kan itu. Nanti mak enak. Nanti pen ayam lek mancing.
Malang. Malang. Mangkate lho bareng aku. Heeh. Oh, apa jenenge? Mang ngene iki wis e, Mang. Iki wis lembut to ngene iki. Oh, apa wis bar kolang bar. Jare lek ngulek apa enggak lek ngene to? Enggak. Tapi sama aja ngene. Heeh. Lek ngene enggak kaya enggak lembut ya. Lah ngomong kok enggak melo nyambung ben. Ben. Ora kena ditekoni. Tekoki lho, kok enggak melok nyapa. Yo kok. Dijegurne mah, langsung dijegurne. Kono ya. Langsung dijegurne. Jing cowok iki ditane tak jaring iki lho. Timbangane mare perkara. Korong ya, kancane ono tekne. Ya alon-alon kalem sik kaya cilik ae gede-gede. Cindoke iki ya. Ini ndak gede seneni. Iki lah, lah kok sendoke entek. Heeh. Sendoke gede ya seneni. Entong eno lek ra oleh. Angel. Lekas njiko aja gede-gede. Kancane yo kaget. Ini dikian kiai to. Jamiran. Ora de kono iki opo. Dene tunggal iki lho, cium mari dadi wong. Sing panganane teh. Bahrin. Bumbune jan sak. Emper. Kok emper. Emper. Lemper. Iki kene tujuan. Piye ki seneng salat iki? Seto, Tur? Pember iki mah iki. Anu, gak sumbruk. Nah ya. Iku ora duwe santen wis ember. Sedih. Wayahe anu sitoke didekek ngene. Cincinan kae. Dene kadung wis piye disen lah. Santene kok piye? Wis dicidhuki neh. Kaya duwe godi to anu jangan ka? Nggih. Kae. Kae. Kuwi e. Kaya cantolne kae. Nduduk kecot. Ya ora apa-apa to, ireng. Ganteng. Dicikine iki. Wis jikono ae ten kok dicidhuke terus ditambane neh ngono. Bar nyiduki tambane. Bumbune nang ndi? Wis kok bumbune iki kecil iki. Ya dene, Ding. Wis lumayan. Lho iya. Gede ambek wajan iki. Yo padha tapi ngene ya. Penak lek nang wajan di jajal kok sak nang wajan sak pirang ya. Tapi yo sak-sak lemane dilak. Aku tutup. Panas. Nang kerap naro hotel. Mancing ini kan. Cara banyak gedang juga bangga gede ini. Nyapa to? Ibu. Anu sak templek iki. Iya. Tapi ya bener. Sak. Nek sak apa? Sing kok mengko ber. Lha berarti sane wajan kene ta ketember kono sana ning nganu ning ompreng. Ngono ae terus iku lek bar ompreng kon ngelongine ning wajan. Ya mek disak-sak ngono ora mateng-mateng. Dadang iki dhewe lemahan, ceklekno. Durung to.
Wah diudek ra umum. Lah ya bar kok kene keberen kon ngesakne ning anu wajan, ning ngompreng. Iki santene, Bro. Ora lek iki mangan. Bane ning kene. Ora iku mau. Oke. Jangane sak wajan bek. Aku sumuk terang iki. Endi santene ya? Dari santen masakno Bu Oli. Wes selesai ngono kuwi mbok kapane ta Pak diunuk-unuk ngene. Arep tak tutupi iki lho godhong. Aja wis ben ngono sik. Ben godhong iki meresap. Teh. Karo Mbak Nisa. Lendeng ini pecah nggak sih nggak plastik ya. Nyapa marah mesti kene oh iya tuh. Siki dia adang kupat. Wis nunggu ikan lel kamu. Lah iya engko kok sama. Kami sama nganu. Ya dilongi kok iso. Dilongi. Wis bumbune umur dicampur dilongi ngono. Nah, karo aja. Oh. Masih sekali ya. Ini tinggal di. Kamu bayar orangnya aja. Terus mulai mau. Langsung gak sendal kue. Mas sendal mas. Jalan Mama. Rini Ini yo. kok enek. Lah ya Rini yo. Mama sing kelan lho. Iki santene kan urung ngono kok ngesokne ning ndi kono ada jangan. Wih, Cina botas ini. Iya, amplop. Wah, jangan dari kon jauh, jauh. Nyapa dong. Cakep. Kon jauh. Nggih bibir titik ngono lho Kak, bibiran titik ngono lho. Kon jauh dulu sampai. Lah ki mang anu asline brak ngarepe. Dipateni kan aku rono lan yang ngono lho arepe. Dipateni. Mas kayak sing rane sini dolan kono sik, Mas. Apa? Ampok. Kupat. Cangkeng gatel. Kose tau, yo terus seneng wong iki ditusak. Nek kene jalan-jalan mek dilut ta lho. Aja miso sik. Berapa iki jumunya? Dibuanting karo Mbok. Ya ban iki pecah bisa nonton. Meneng proses iki. Oh, susi blase. Lagi mau pengen ngomong engko kali gak ambekan engko yo. Kersane ngalah nompak. Ya memang pemenang tapi ya.
Lah karo gatel di video ngene. Nggih video kancane ora oleh ambekan lho aneh to. Nadane nang ndi? Alah. Ya aku arep ngejeng. Dipateni ya mah lampune mah. Ora, lha wis iki lho mau pateni, aku iki tekon kok kenek. Lampu. Petang. Masa to ya ini. Ora. Aku ki mek tekon mati dhewe apa dipateni. Oh, anak yo. Aku wis ilan-ilan kok. Iki umpe 2 tahun engkas lek sakmene mbane. Ini dari ini ada nih. Sampeyan metu nyandi sampeyan. Oh, Sampeyan. nah, Enggak mesti enggak ngajar nyandi di blas. Sumuk sekali. Jangane sakmene. Iki kupate. jangan anjingnya ini mau. Napa? Iki sing dimasak iki rong mateng ya. Goulek mama nangis aku lek tenan. Iki rong diadai. Timbak, nah arif ini. Jadi susi berase. Elangane arif ya. Wis tak omongin kok lek. Omong apa iki? Amuk. Iki kawane. Sejel. Aduh. Kipasmu umpan ra? Umpanu yo ora sisok. Kabel mantap. Kabel sapa? Iki opak apa to iki? Telo. Opaan. Kayak jajanmu apa to, Dol? Lah iki jajane dipangan apa ora? Ya sapa sing mangan aku nang ngasir. Wis nek cepat-cepat. Semane ya, Vin. Ngombe tekne ya, Vin. Wis ngono kuwi ora ono sing liyane. Mana ada tongolnya sih. Aku enggak tuku ngene iki ya. Lah mesti kelata. Paling iki sing utuh iki. Utuh kabeh iki ra kelong. Lek oster iki kelong. Iki paling kelong siji lho. Belek nutup ra rapet lho. Apa ini? Iki ya mbok kelong. Iki apa kacang asin nekmu? Utuh ya nek. Heeh. Itu kacang anu? Ngombene sesuk ae. Kancaku iki lha anu benar pren. Teku iki coklat to. Ya Allah iki ditaleni dibuntel to? Ora iki. Iki ya apa dileni. Nek ku coklat to iki. Minumane nek warna-warni. Nek minumane jarne sik. Wis ben. Aku enggak bagian sing warna-warni coklat kok. Iki lek ana aku, kene mesti wis
Wong lah saya lek Mau kancing nak dah. kesukaanku bisa banget. Sok. Aku mau nengayan. Kamu tuh kawan kancing. Hah? Kamu tuh kancing. Kancing piye lek kene gak kena kono kancing ini kena dibuka ora ana kuncine. Kono kena kon jopo? Gak kena. Kabeh ra kena lek kon jopo, kok kene no kono ngono. Kok kena kancing ini nek kudu ditutup tok. Sing ngono iki. Angel tapi ya. Ya karep kono enake aja kene sik, kene kalem-kalem ae. Soale iki sing nang jero, sing njaba iki soale uraan gek yo. Kalau iki mlempem. Ngono lho lek randang dianu. Tapi oleh dipangan. Iki ya, lagi cek tas lek ku ngetokne ndawang iki. Apa yang juk ka? Apa lo bahannya ya? Iki sing kamu bos. Iki ra. Iki garam Sing ngicik kalau sing orang dibuka kalau. Kalau dibuka orna-orna kae ngisor. Oh lho, buka apa-apa nang kau ta? Yo kacang goreng enak utuh. Iki enak utuh. Kepak tahu. Nih, telek kucingnya dol. Dan Rene telek ya? Kae seneng toples kae. Malahan juga ana toples kae no. Itu tak nggak? Eh? Tak. Untuk nih mama lagi. Untuk cekok mama. Aku ngejaplek ra cethukan iki. Wi mama sing pasar Rumah Sari kok. Lo biasa enggak nek kono. Wafer ora ana. Iki kame bosku. Sing iki lek tuku kok piye to? Lah aku tuku. Lho kok loro? Aku itu Iki ra usah mau anu se. iki lho delokan tak tutup ngene sementing tak dilek kene. Ora apa-apa. Lek iki ra tak buka. Tapi iki kok wis buka ya sing nabati kuning. Iki apa urung? Wes sih. Maksudnya Iki yo wes. Tuku loro sih tak dilek ngarep lho ya. Iki oleh kondi ya sing iki. Itu mama yang golek tuku. Rumah Sari pas nek endi. Lek minumane gampang kok gak ndiku lek cacare. Ya aku ngencer ra sereten. Wis digene es ning ndi kae ae. Sing mamane di. Banyak ambil kuwi ya. Ya diisen iki sawah. Lagi untuk koyo amarne kacang. Domongi. Nganu mau wong lencer ki ora nganu jajan kok nyulek-nyulek kok. Lek karo anake ngono ta aku sing ngerti pangan golek dilek iki biasa. Sindi. Loh, lah wong iki wis dibuka lho. Nganu. Kae kan udah isinan lho kayak iki. Terus yang ngono kudu bisa ngono. Buka aku iki. Iki yo ora iki. Buka. Tapi plasternya wis tak ilaki. Panjang jaluk. Yo nya. Lah ra dibuka lah. Cina. Ning kulkas kae to olah lek anu ning plastik. Ngono iki ya nek kono ngono iki nek yo buka sing ning plastik kan kae yo dipangan piro balik ngene. Yang kulkas apa? Yo rasa keju ya. Yang kulkas rasa keju. Itu ijo malahan. Oke. Setak arep gawe sing gitu tak delok lek video. Aku nek mahmu lencer mang jajan nang akeh kowe nek mahku mangan megur kacang goreng tok. Lah ono kae nyamang anu lho, Mbak. Aku lek ning omah yo idol. Aku mangan entek akeh nek mahmu iki. Aku nek omah sing tak pangan mek jeli temen aku. Jeline wis entek. Mahku yo enggak bisa. Yang diobah. Pamane pangguane utuh. Kabel sing tak posting ning kene makan-makan lho, Mbak. Dene kan rasa karo aku. Enggak roh aku enggak kenal. Niki nih.
Kabel duren lah. Kabel. Mbok kali aku. Kabel iki karo hasim masak mentok iki kan duwe mentok wis digorene pas karo kucing ae. Tapi awan enggak tahu loh. Iki mau mantel. Enggak kenal aku. Kok hal ngono kapan ya Mas? Enggen. Jenenge sapa? Muhammad Isdilah. Halo Kis, yo ngono makan. Ya tapi. Aku mudah tak goreng iki mau. Lah ning isor nganu. Amar aku. Engko samarku mlebu ning kene. Bismillah jenenge. Ini ki wareg dhewe. Besok tangi isu genduren. Kita tak kayak wis karo kuwi, sesuk karo sapa? Tapi kan ora tanggi story, nek bertanya ngene-ngene tak ben ngapok kanjane kucing. Kanca karo kucing. Isbilah iki jenenge Isbilah karo Hasim iki pacare Ibu Hasim. Cipisan wi nyarene. Lek tapi sing ndang nek pawan iki. Mateng apa urung? Bau ulek to, Mah? Nganti wong ilang kabeh? Ndin? Tak kira ilang. Lah kuwi jangane ditinggal turu ae rong umup-umup kan. Ora lho samono mbane. Aku wis sawangane mundak godi tapi bobotku medun. Aneh kok. Enggak ngelancaran dinti mah. Ya. Lah piye lah ngelancar kok enggak kaya pangan. Lah iya bocor-bocor e wanggene wong nyapa? Bocor. Wong nyapa? Sewon. Nama di asitune. Akikoan e. Heeh. Jadi ngono. Karang dina Bu Oli. Tingkepan. Ada-ada ya, Mah? Enggak, iki. Nyapa ra mau ada nenekku. Nang kesuwen kowe wong teko-teko. Peh. Jano pemandangane ning nggen-nggen to. Ngono. Wes, rasa meneng. Kok mlebu ning kene. Padha ya berase bintang. Cakep banget. Lek penjutan lawang. Proses ada-ada. Peteng tapi apik naleni ngono iki to. Wis lek tuku Gunting. lek tuku karo wong diadahne ngono kuwi. Heeh. Kok diadahne? Ditaleni. Mbake ya taleni ngene iki. Sulap apa kono? Kok kene ya sulap. Wana iki. Iki gunung anu ku lho, omonge mbledos neh ku lho.
Gunung apa? Alasan yo cuaca ora mesti kok, mesti. Nah, pendak panas meni gunung meledos. Diomongi gununge meledos kuwi ya. Mah, Mbok gunung apa? lompongnya memakai rambut jangan. Ra iso lek lompong. Enggak padha ya? Ini ki aku ki gak iso lho lek nganukne ki. Ngisetne ki. Enggak aku nggo sing mateng ae. Piye? Kae. Kesuwen ngenteni iki. Ora no. Heeh. Iki jebol kaya. Jangane kaya umup to, Mah. Gom. Wes. Lho wes. Piye lek ngweki santen anu? Lagi umup ae diudek kok ta. Dilonge. Kutukane. Ndongket mangok iki. Cek, ini tak ini. Ini kan ini campur. Kurang apa? Iya. Iya ini kok nek ndongi. Gojek ngono to Mah karoan mah aku kok wedi to. Goreng-goreng karuan enggak Endi ae goreng-goreng net, blonjo net. Umange diudek-udek gatel lho iki sujune ra goleng. Piye ki kemalian? Apa kene kok dimatengne sik. Mau gawa mau sokne. menengah. Seneni, guys. Kon menang, guys. Ibuku iki. Wah. Lah piye? Lah wong yo nolak, lah piye ora diciluk? Iki sapa? Sopo to, Mah? Wah, jan lek nang pawon ora ngombe jan Aku lek remane ngono iki es mesti tak pendekne yo. kewareken banyu. Klempoken. Wan duwe piteng, Mah. Kowe iki. Iki sampean Iki tika apa? kita janu lucu ya. Aku ya karo kupati ra pate. Aku mbok kaya enggak marem ngono lho, malek ra segon. Paling pamane ri sak iris, rong iris ngono. Ronggonge kabeh. Heeh. Wis penting mau jaluk rono mang lho. Ya cip golek rene ngono lho. Dadekne loro lho, guys. Yo gelis termasuk umupe. Sak mbiyane kompor. Kan jopone masak menek gedine empreng. Wah, ngadi anakne sik ding ya. Godhog kan mau. Aku tanggo sing mateng dhisik.
Lah diadai apa kena ora gerekan. Bolong-bolong koyo ngono kae. Ya jaluk piro nggih ngene. Perlu kena to mama. Lah iya dijajal sih. Teh somu lho guys lho teh. Kringete. Waya nek lomboke utuh ijo-ijo Endi? ora gelem tuku ya wan. Ora omong aku ora ngerti mulane apa. Alah ngene wis lombok dirati pangan nek. Mek pantes ngono lho. Ojo ngletusi lombok akeh-akeh lho kowe iki. Cuma adae apa? Kemiri iki. Dia dhewe Ning kok final lho ngene iki. Enak rukun. Mak. Gua ae iki ngono to. Apa lho, Nduk? Jangan bumbon-bumbon kok, Mak. Lah tutupane yen kok. Wis tak ngene aku mah. padahal iki melek ngulek to. Uyahe akeh lho. Wis sak meneh. Ora dhewe. Gulane. Bukan. Kok wae sak pira? Lah ngincipi piye kurang apa? Dhewe ana sak pira lek diincipi kurang piye berarti. Lah wong ora oleh mangan pedes kabeh. Kok pedes-pedes to ndin. Ketemu barang ya ora kenekan. Iki uyah mrongkol wi. Iya kuwi ajur. Iya lek iso ajur. Watu ya. Wis ajur. Pane enggak marem aku lek nek lomboke nggih kembangan. Ya kono golek kembangan ngono. Mburi apane enak to? Ijo-ijo. Enggak nek lombok Enggak. Lah kae mburi me man jedingmu wi kaya enak to kae. Ini rumah samu keasinan. Terus dimangan kupat enggak asin. Enak. Gak. Enggak. Lagi. Kok kaya ngene to ya sumuke. Radin tekne apa mangan. Lah kuwi lek mancing kapan to kok Isu mau nganu awan. kok wis nglethek nek kono. Lho banyune tawa sak menimbane. Pirang nganu iki Papat. 5 godokan. beh Ompreng kae. ge samene gedine kae pira? 200 pundhut. Kon tuku wajan sing godi ya ora tuku. Kuwi. Lah kok ora mau nggih masak iki, Mang. Lah timbangane mindon gaweni sekeh-sekeh ngono kuwi. Nek anu kompore lho kabutan. Boten wong ngono. boten kuwi sakon tuku sing godi-gedi kae. Ora nek gunane berarti tuku sing gedhi ra digawe. Ibuku sik enom, guys. Padha ora wajahe. Ibu, ini Ibu Warni. Ngincipi jangan. Wis, kowe kasine ndang. Ya kasine ya dijikukne kono to, Mang, mumpung iki romo wae bumbu. Wes. Wis tak weki kuwi. Lah mau campur mau oplos engko wis dadi enak wis rasa mau imbu apa-apa iki waya Mang.
Sing 17 wareg dhewe ngincipi disosori. Ya wis leno guys, ben mari sik. Panas kok ning pawon. Sementing mahku wis kupatan. Bye bye.